Wisnu Channel. Asarya parta wekasan wah eka kono yeka wisanggeni maya sang wengi supradipta kula nuwun pukulun sakundur paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ing ngarsa paduka yewang padha pukulun wong mangarcana mala sidis karing bawana langgeng kuluk setya margana wesulun tampa banget ing pamarima ulun sira ngaturake pangabekti pangestu ulun tampanana nggih permadi sanget anggen kula mundi saengga jimat paripih pangestu saking paduka pukulun. Rama pukulun kula ugi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing ngarsa paduka Kanjeng Rama. Nini Dresana lawas ulun tampa banget ing panarimaku nggih pangestuku tampanana. Sanget anggen kula mundi Kanjeng Rama. Nini lan sira nggih Arjuna ulun rumangsa bagya mulya amirsani marang jeneng kita kang wis katon sarimbit katon anggone andon katresnan Arjuna ulun mung titip daging sampel getis tetes balung saceklek lan kulit sesuwek marang sira kuluk mangsa Bodhawa anggon kita ngayomi marang garwamu yonggir ngaturaken penuwun ambitados dumateng kula lahir batin tresna marang Atmajaku nggih kados mboten saged kasrat ing sastra ageng katresnan kula dumateng Yai Bathari wanita iku ringkih kang mengkono sira sipating jalu wajib angayomi yo nggih kula nini kula wonten dawuh kepiye katresnan marang garwamu nadyan kathah priya ingkang ngayonaken dhateng kula nanging estunipun sampun rumaos tentrem gesang kula ing ayoman kalian Pangeran Arjuna. Wah, syukur. Nitik marang kahananing nini sajake wis sawetara nggonmu ngrebini ya nggih. Kapetang sampun tungkap Sabta Candra menika Rama. Wah, salah. Calone pun bapa bakal momong wayah kang tuwuh saka Atmajaku Dresana. Arjuna kula wonten dawuh ingsun jejering sepuh wajib ngelingake marang Atmajaku si Arjuna nggih sira nini kudu anglonggarake pikir sabab bojomu iku satriya mongko satriya iku saperangan gedhe darbe ing nusa bangsa lan negara kawula nyininggi lan sira Janaka pun bapa mung iman marang sira kula aja mung katrem andon katresnan nganti lali marang darmaning kasatriyan mongko nyatane sira kula wis sawetara suwe mapan ana ing kayawangan swarga dahana mendah kaya ngapa pangarep-areping para kadang kita Pandhawa liyane lan kaya ngapa pangarep-areping kulawarga ageng ing Praja Ngamarta rumangsa gotang petunge lamun ta sira kulub Janaka kesuwen mapan ing kayawangan swarga dahana kang mangkono pun bapa mrayogakake becik sira kulub tilika menyang Ngamarta dhisik mertuwi marang kulawarga kang mok tinggal ing Madukara ora ketang mengko sira kulub bali marang kayawangan maneh sakwisa wis netepi marang kewajibaning sira minangka satriyaning Praja Janaka
kakiatri sang kapirangu rinangka kinempet kempet wong dosenek naning pewono ya kitu kang walang ati ya kitu kang nesing tias ya kitu kang kudu kering Raden Janaka jalma limpat seprapat pustamat ananggapi sabaning Bathara Brama tumandu ing pangaraos kaya keteman beda ring Warastra adhep bebudaning Sang Arjuna lembut ngungkuli warih mila boten mokat tinanggapan lampun to Sang Janaka dilundung lawan Bathara Brama sigra ing mangke klepat tanpa amet Sang Janaka Migonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Waduh, semono panggraitaning si Janaka. Mongko ya wis tak ati-ati nggonku paring dawuh aja nganti ngeneni nyang rasane si Arjuna. Ning jebul landhep ngungkuli gegaman pikire si Arjuna. Waduh. Nini wonten dawuh. Legakno atimu ya Nini karepen dilek nyang Madyapada dhisik. Namung mbok inggih sampun namung Pangeran Arjuna ingkang dipun dawuhi mbok inggih kula dipun dawuh nderek. Menawi kula kadhawan nderek kula kinten boten wonten pangraos ingkang kirang prayogi. Persajan ini nganti angel nggonku arep gawe adoniah. Kepiye bisane Janaka aja kelaran atine nanging bareng wis kebacut ora perlu tinuduh persajan wae Nini. Ulun kondor iki kautus lawan kengeyang Rama Pukulun. Sira Nini tinimbalan sowan marang kayuwangan kang tanpa nganggo Janaka. Menapa wigatosipun eyang nimbali kula? Pun bapa uga ora nyumurupi apa perlune. Gandeng uripku ana ing sahandap pengayamaning Kanjeng Rama, gelem ora gelem pun bapa kudu bangun miturut. Kang mangkono Nini, ayo mesakno pun bapa ndak pondhong sowan marang kayuwangan Junggring Selaka mengko tampan ana dhewe dawuhe apa sok ngeyang Nini. Pangeran Arjuna kados pundi pangeran. Kenthonging Palawapindha wangsiting kakung karagan anjrah sabdaning soto kakulur asauran samono panmeh rahino miko pangkaton sumirat wetan soroting harum
lir netraning salirapo ulun wis padhake Brama kang wuswane ngarsa ulun inggih Rama kula ingkang sampun ngabiyantara mestuti dawuhipun Kangjeng Rama ing mangke kula sampun nyuwunaken keng wayah Dresanala Kangjeng Rama nyaya syukur sekti jemurung Dresanala kula wonten dawuh Kangjeng Eyang apa wis nyemurut pimulane kita ulun timbali marake ngarsa ulun ini wonten dawuh menapa keparengan miji dhateng wayah Paduka pun Dresanala ulun mung bakal landangi apa ya wis pancen lahir batin anggon kita ngurungepi marang garwamu Si Harjuna saking pangraos kula madya padha ngantos ing delahan boten wonten priya ingkang minangka pengayoman kula namung Pangeran Arjuna Kanjeng Eyang sumurupa nalika kita dawuh pelawan Arjuna iku keluputan mungguh pranatan kayiwangan antukmu kelawan si Janaka ulun anggep nepak panguwasaning Manikmaya kayuwangan wis ana pranatan sapa wae kena sesambungan katresnan waton terang kelawan panjenengan ulun mongko nalikane kita dawuh kelawan Si Arjuna ulun ora nyumurupi lan ulun durung ngideni mula kang mangkono Dresanala minangka pidana ingkang ulun tamakake marang sapa wae ingkang ngamlangkah pranatan dina iki Dresanala hukumane kudu pisah lawan Janaka. Punapata mirah ingsun prihatin waspogong mijil dudah tanpa karya sengkang rina makan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur gambir meladi menika kados pundi dene Kanjeng Eyang Mentala misahaken kula kaliyan Pangeran Arjuna Kanjeng Rama. Oh, Nini. Ulun ora bisa paring dawuh apa-apa marang majaku Dresanala. Kanjeng Rama, kados pundi dene Paduka Mentala misahaken ingkang wayah kaliyan Arjuna Kanjeng Rama. Bathara Brama aja melu-melu kayiwangan ana panguwasaning Manikmaya. Yen pancen Brama bakal angiloni apa uga kepengin nampa pidana. Waduh, Rama Kanjeng Rama. Nyuwun pangaksama dhateng kelajuting atur kula Kanjeng Rama. Oh, Nini, mangsa bodho Nini pun bapa wis ora bisa ngebapi marang majaku Dresanala. Kanjeng Eyang, kula nyuwun sampun ngantos kula dipun pisahaken kaliyan Pangeran Arjuna Kanjeng Eyang. Dresanala, ulun paring dawuh wis ulun tata sadurunge.
Nadyan to kita pisah lawan si Janaka ora-orane lamun to kasangsayan urip kita. Tembene bakal nemu mulya uripmu lan nemu luhur darajatmu Dresana. Pisah saka si Janaka ora suwe ana kang nampa marang jeneng sira nini nadyan to sira wis ngrebini. Kanjeng Rama menika kados pundi Kanjeng Rama? Wong atuwamu wis ora ana. Wis pasrah lawan panjenengan ulun. Nini persajan dina iki sira nini bakal ulun dhawuhake kelawan ratu saka ing tunggul Malaya Prabu Dewa Srani nini. Iku ratu kang isih muda. Luhur darajate nini. Kanjeng Eyang sampun ngantos paduka ngrutepeksa kaliyan kula boten gadah raos tresna kaliyan Prabu Dewa Srani. Bathari Durga, nuwun kula mangsa bodho tuminggal gawanen beta niki. Niki, ayo nini nderek ampun ibu ya nini. Oh. Apa nyuwun pangapunten. Migonceng kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung Indra kula wonten dawuh kita ulun timbali parintahna marang para kadang kita Jawata memanuki lakuning Bathari Durga yen to pancen Dresana Lana kang bakal mbela ngrebut saka tanganing Durga kita ngriwangana kelawan si Durga kala ana panjenengan ngestuaken dawuh panuwun pangestu sing ati-ati nggih Indra. Surum diwangkara kingken lermang oswa kang layon denya wilang memanis watanan lira andu kumel kuceng rahnya maratani Dresana aja wangket ya nggih laden ana anakku si Dewa Srani. Nuwun pangapunten Ewang Bathari. Kula suka kapecah ana menawi kula kadhawan ngladosi Prabu Dewa Srani. Kula kinten boten wonten senjata ingkang saged misahaken kula kaliyan Pangeran Arjuna. Tinimbang kula pisah kaliyan Pinarjuna luwung pisah nyawa kula Ewang Bathari. Patobat. Ora mengko kemayu temen kowe disodohe. Anggep apa kowe nampik marang anakku lanang? Gelem nglakoni apa ora? Nyuwun pangapunten. Kula boten saged nglampahi Ewang Bathari. Aja golek muntanku lho. Namung kula pasrah pejah gesang Ewang Bathari. Ayo, manut. Boten tak polo dina iki keparep. Sri Wisnu Channel. Pamanono dari Ewang Bathari. Iki jaluk aku iki. Ndondelke kowe apa beto Ewang Bathari. Anggap mau nampik anak surga bat. Watak Bathari Durga katon keberangasane
lan Saranta Sigara ngasta cemeti sinabetake marang Dewi Tresnala. Sambat kerantan Sang Bathari tan kiyat nampi dumateng sakiting badan lebeden cemeteni seru pambenga ing Sang Bathari. Tumeka titiwanci uwating punang jabang bayi kang medhas saking guwa garba nembe yuswa 7 candra. Bro saking guwa garba miyos kakung pekik wanane. Pampangane bapak Mata merah hengsong prihatin wastaka mejel wong dudah tanpa karya sengkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawara gambir melati patobat kesengkang gondo midana marang Dresanala temah bengok sora nguwatake jabang bayi kang lagi 7 sasi patobat titiwanci mengkono kersaning Gusti nrima Dresanala patobat ndak sawang akeh utang ludira semepot bocah iki kebeneran banget bayine wis lair resek kahananing Dresanala kelakon daud karo anakku lanang kowe Dresanala patobat oh Laruta saking kutha Sangkara kula yamutusa saistri Yayi Panyarian Yayi Pretanjala kula kakang Kakang Yama apa di Kakang Temburu ana apa di katon gilang-gilang ana bebayi isih kutah getih. Wah, bayi lanang iki. Menika atmajanipun anak kula Dresanala. Nalikanipun dipun pidana kalian Ibu Bathari Uma temah nglairaken jabang bayi. Wah, yen ngono iki turase si Janaka. Iki turase Janaka. Monggo Janaka wis lunga saka swarga dahana. Yen nganti besok gedhening si bayi ngerti yen ibune digawa karo Ibu Bathari Uma mesti iki bakal mbelani wong tuwane lanang. Mula mumpung cara genine jek sak pelik durung mangalat-alat prayogane dirampungi bayi iki. Ro. Temboro. Apa? Kowe nek muni aja mung waton ning kudu kowe muni nganggo waton. Iki bayi tanpa dosa kok kowe malah mrayogake disampurnake iki piye? Iki arep kaya ngapa winiying mungsuh? Sing nganggep mungsuh ki sapa? Ora ana dewa nganggep mungsuh marang si Janaka. Kowe iki dewa sing ora ngerti nyang tarima kasih. Kayangan wis ditulungi karo Janaka malah anake arep tok sia-sia iki piye? Aja ngrewes Yama Dipati. Nek ora nggugu kelawan pramrayogaku besok ana gedhening bayi nganti ngerti lelakon mbuh aku ora tanggung jawab. Bener Kakang Temburu, wajib disirnakake. Pun pejahi dipateni. Wah, aduh nemoni lakon apa dewa iki. Winih mungsuh kudu sirna saka kene aja nganti kowe dadi gedhening kayiwangan kelakon lebur kuandam.
Lakon dinggo dambel. Enok Surawata. Sirna dening aku, ayo. Malah berangkang. Atur. Loh. Priye Kakang Temburu dipolo kok malah kaya didadah. Mau nimbrangkang malah wis bisa mlaku timik-timik. Wis genah iki bayi kok ora ngajar iki. Dipolo kaya ngono kok malah iso mlaku kaya didadah dilelo-lelo. Ranjap Kamandi. Kalah. Priye Kakang Temburu tak tibani gaman malah iso nyengkake celathu. Wis do kewirangan tutukno kowe. Kuwi cah ora duwe dosa kok do milara. Wis aja ngendon-ngendoni ora seneng aliya, aja ngrepot-ngrepoti. Iki atas dawuh Paman Bathara Guru. Nyai Indra, apa Kakang? Tinimbang digamane ora temomo luwung dicekel cemplungke kawah Candra dimukot cemplungke kawah bayi. Bayi murang tata patrapmu. Yen kowe gedhe ora urung dadi wisa. Iki pungkasaning uripmu cemplungke kawah Candra dimuka dina iki. Ho! Kadang dewa dikrocok gaman karo ben lebur bayi iki. Ho! Umut genining kawah Candra dimuka kaceguran dening Jabang Bayi atmajaning Sang Dresnawa. Awit saking tingkahing para Jawata kawimbuh kinrocok gaman. Nanging pasti ana ing astaning Gusti. Nalika semono, para
nang Jabang Bayi mboten pekaning pati. Kagodhog marang dening kalah. Temah ageng selawon-lawon medal saking madaning kalah Candra Dimuka. Wisnu Channel. Nyata laruta saking kutha Sangkara kula yen mutusa sang Sri sawetara nggonku nganglang jagat olehku nganglang wis ngancik laladan kayawangan Junggring Salaka kang mengkono ora neh yen aku nyumurupi lelakon kang dumadi ning kayawangan Junggring Salaka. Wiwit Durga Mala Dresanala wis tak mong saka kene, tak ulatke saka kene. Nganti anak Brama nglairake Jabang Bayi. Lah kok para dewa padha mamak. Bayi ora ngerti apa-apa Wisuna diangkah patine. Dicemplungke menyang kawah aku uga nekseni mung tak ulatake wae kepiye pestining si bayi iki nyata numusi sabdaning Snudarawati titi wanci tumedhak ing wiji sejati ya iki kang sinebut wiji sejati kesuwene bingung mesakake bocah iki Gus mandeg dhisik. Apa iki? Aku menungso. Menungso? Iya. Aku iki apa? Kowe ya menungso ora beda aku. Jenengku Semar. Jeneng kuwi apa? Jeneng kuwi pinangka tenger nek aku tok celuk Semar mesti aku mangsuli marga pancen kuwi jenengku. Semar, apa? Aku iki sapa? Lah iki. Gus, kowe durung duwe jeneng. Marga lagi wae jemedhul saka ing kawah Candra Dimuka. Aku jenenga. Yen kudune aku iki ora ngebapi perkara jenengku winanging kaslak mesake ngatasé wis diwasa kok durung duwe tenger. Ya. Aku nyuwun pangapura marang wong atuwamu nglancangi marang wong atuwamu. Lan aku nyuwun pangapura wan Gusti sing gawe urip, dasarku mung nulungi marang kowe ngger. Gandeng kowe metu saka ing kawah Candra Dimuka. Dumadi saka wisaning geni kang mengkono jagat naksanana kowe tak paringi tenger Bambang Wisanggeni. Aku Bambang Wisanggeni. Ya, Wisanggeni. Wong tuaku sapa? Yen kowe takon wong tuaku aja takon aku. Yen kowe takon wong tuamu, kowe takon sing do jejer-jejer linggih ana kono kae.
kae sing padha nganggo sandangan ting srimbong kae temonono. Kowe takono bapakmu utawa wong tuamu karo sing ana kono. Nek dheweke ora gelem nuduhke ora ngakoni tabokno. Manut. Nandur ngunduh hutang nyaur para dewa doh rasakno tangane bocah iki. Ana bocah ladak sapa iki? Wis sanggeni. Waduh. Kendel temen bocah iki. Kowe sapa? Ulun Bathara Indra. Ulun Yamadipati. Wong aku sapa? Aku ora ngerti. Aku ora tabok iki kabeh kowe. Takoni kok ora ngaku. Selamat, selamat. Welata bocah njarak perkara jele urip sirna dening aku. Wah, takoni kok ora ngaku nyotung aku pepe ngomong. Waduh lah kok ampuh men bocah iki. Priye Kakang Tempurun? Namanya Yamadipati iki iblis. Aku wis ndelik masa dijupuk ditokke. Wale malah aku diteter. Dah rasakno. Nandur ngunduh. Kowe iki jane rombongan apa mungsuh? Ana wong slamet kok serik. Kowe dikapake Kakang, aku disenggal wae ora kok, Di. Wah, lah kok ora adil ya adil to wong aku mau ora mala sapa-sapa. Aku diteter mangko dewa liyane ora mesti diteter wong otake kowe kok lho. Nadan ora temandang ning pemikir iki kowe liyane iki tenaga lapangan. Lho ya wis rasakno. Ayo Kakang matur Kanjeng Rama, ayo munggah nyang-kayangan. Apa wis sanggeni? Padha lunga bali nyang kayangan. Nendi kayangan iki? Kayangan iki dhuwur kono. Laporan karo wong tuane. Prayogane nututana mlebu nyang kayangan. Mengko nek ana dewa sing tangane papat takonono jenenge bapakmu sapa? Nek ora ngaku tabono. Manut. Indra, waduh atur menika Kanjeng Rama. Menika wonten nem-neman ngamuk punggung. Pitaken tiyang sepuhipun mongko Jawata mboten nyumerepi lajeng ngrudha peksa. Para dewa temandang sami kasoran dipun tamani senjata mboten tumama. Kados pundi ora sapa bocah kok mbedhigal tumindake. Wang
ngene iki sing diaturake Indra. Kowe sapa? Kowe Sanggeni. Dewa tangane pirang-pirang. Lho. Kok nyelekutak bocah iki? Sapa kowe? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Ana apa wis Sanggeni? Aku takon wong tuaku sapa? Lho. Lah sapa kok malah ndang lawan ulun? Sapa wong tuamu? Ditakoni ora aku. Sapa? Sapa? Rasa. Wah, Temboro ki mulih. Mulih ke sinden Temboro. Ulun ora nyumurupi sapa. Wah, takoni kok plenggan plengok tabok isi kaso ya. Wah. Weh lah dalah. Menungso orang tata wani karo tungguling para Jawata tapuk cela sumyur sirahmu kowe. Kaya ngene kok temandang ayo. Tapuk lagi ojo. Mati ayo. Nyang ndi kowe? Ayo, aja ayo. Anak Surakarta jenggoten. Wah, saya nekat bocah iki wani mulasa maring Bathara Guru. Ayo pundi paman kayangan geger paman Begulun. Udut. Ya nyek kowe. Wis sanggrik taman Cunda Manik sumyur kuwandamu. Sri Wisnu Channel. Yama Dipati kula paman Cunda Manik emoh temomo bon iki pun ngalamat niki Cunda Manik gaman nampuh kok ora wani tumiba nek ora bocah tulus mboten ketemu nalar kok mboten gelem temomo. Walah dalah apa kelakon dewa padha ngungsi menawi perlu kok. Wis ro kowe kari meling sapa sing tak weling dikubur neng ndi. Cangkir iki nek omong kok. Mongso bodho kayuwangan bakal ndak tinggal aku arep golek pepadang nggih. Loh. Lah kok papi meneng aja kandha-kandha aku pancen ngawat-awati bocah iki. Oh la ya. Mburi ning bakinge. Mula kok kendele ora ilok. Aku ndombani nek ora bocah bener ora tak dombani. Mula ben krasa matine Bathara Guru. Mentang-mentang peh nyekel panguwasa ana kayangan. Sapa sira sapa diajar bocah ben eling dheweke. Nggih, matur nuwun piye papi. Kowe dikapake? Kula mboten dinapak-napake kok, Pak. Wis tegese kowe ijik eling pikiranmu. Oh, nggih kula mboten tumut-tumut kok mau. Terus ke wis Sanggeni. Apa? Bathara Guru Melayu.
Muda yang ngerca padha kaya arep golek sambatan. Tututi, tututi. Tanya bala Pandhawa yuk gumulung mangun siring saka Kurawa Koko Prabu sanget ngaturaken genging penuwun Koko Prabu sampun kepareng rawuh ing nagari Ngamarta nuling Kyai mestuti timbalan padula mantaran kula ing pringgondani wonten dawuh menapa Nyai Koko Prabu kepareng minyak himanda ingkang nglimputi kengrang namung labet anggen kula menggalih kadang Kyai Janaka ingkang dereng wangsul duh Yayaji pun kakang sampun ngaturaken lampahipun Nyai Janaka sampun kakinten mawi enak kami enak Dimas Arjuna. Monggo piyambakipun wekdamake nembe anuhoni dawing Gusti. Minangka lantaran dumawahing wiji sejati. Mila lajeng mapan ing kayuwangan swarga dahana. Nanging kira-kira bisa bali apa ora? Yen nganti kadangmu Janaka ora bali, ijole gulunipun Kakang Werkudara. Yo, mantep marem rasaning atiku. Lajeng benjang menapa wangsulipun ingkang ngrayi Koko Prabu. Kula suwun Yayaji tuwin para kadang ngentosana dhateng wahyaning mangsa kala, Yai. Kulun kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk sembah kula ngatur pukulun iya nggere Punta Kresna Wesulun tampa kaki guru prayogakna iya nggere Bima wonten wigatos menapa paduka rawuh ing negari Ngamarta pukulun sumurupa Punta kayuwangan ketaman gara-gara ana bocah ngamuk jenenge Wisanggeni takon wong atuwani mongko ulun ora nyumurupi temah dadi Bandayuda nanging para Jawata padha kasoran eloke Wisanggeni ketaman pusaka ora gelem tumama mula kang mangkono Punta Kresna ulun mundhut tulung tentremna kayuwangan cekelen bocah iki nggih kados pundi Koko Prabu inggih gandeng pukulun nendang pepeteng wonten utaminipun para kadang taos tetulung. Inggih saujuk kaliyan batos kula Werkudara. Apa? Pukulun mundhut tulung madhangake kayuwangan junggring selaka nyekel bocah nom kang jeneng Wisanggeni. Anane ngamuk mesti ana jalarane. Dheweke pitakon wong atuwani ulun ora nyumurupi. Ing atase dewa kok nganti ora ngerteni karo sing anak-anak Wisanggeni rak mokal. Marga dewa ki nggon kawaskitan.
Aja sing lahir titah batin titah dewa kuwi ngerti. Yen pancen kuwi dadi dewa ora awas luwung lerena kok dadi dewa. Werkudara, apa? Aja mengkono ya, Di. Pukulun iku lagi nandhang pepeteng kenapa si Adinutuh. Yen satriya utama ora mengkono watakmu, Dimas, agem wong ngelingake. Pukulun ora lali nanging ya mung kalimput. Padha wae. Ya wis sak karepmu nggih Werkudara. Nyatane lu ora nyumurupi. Mula mangsa bodho yen pancen gelem tetulung nggih. Inggih Pukulun, kula ingkang sagah caos pajar kunjuk dhateng Paduka. Werkudara, apa? Cekelem bocah nom kaya aja nganti ndodor nggone ngamuk. Yen nganti ora ngerti sabab-sababe malah aku ora penak atiku. Yen nganti klera-kleru. Yen si Adi wis ora gelem temandang pun Kakang Dewi sing sagem maju. Ora tau perang. Bela lawan Jawata mindah kaya ngapa mulya utamaning punta bisa madhangke nyang pepeteng. Yen kowe ora mangkat aku tak maju nyang palagan Dewi. Yo, tak cekeli. Iki negara Ngamarta. Ana wong gagah gedhe dhuwur. Sing siji mabuk sapa kae? Kae takonana dhewe. Yen kira-kira wong sing gedhe dhuwur kae mengko arep mbantu Bathara Guru, kowe kena wanine nganggo aturan. Sebabe engko tak kandhani. Nek dheke merwasa walesen ning aja nganti larane iki banget. Carane sing gedhe dhuwur kae mengko antemen pupune. Ya. Sri Wisnu Channel. Sowi. Wis sanggeni. Werkudara, arep apa? Goleki Bathara Guru. Wis dadi tanggung jawabku. Tak jaluk. Waton kuat nampani tungkakku. Tibana. Kok bengak-bengok ya napa? Pupu apa sak bantal. Dikapakake. Diantem karo Wisanggeni. Lho kok ngerti sirikamu ki ora warismu kok mokal. Ora sudi diwaris cah jegleng kaya ngono. Karo waca? Belum. Wis maju? Dereng. Kok ora maju? Dipun idak bapak ning. Oh, malah bapak ning idak-idak. Kita ngono. Ayo maju. Yo, Gusik. Yo, tambah loro. Tak kumpul Wijaya Kusuma. Mari. Wah, waras. Mandi kembangi. Maju. Yo, maju. Yo, antem pupumu. Wah. Wah, malah jinjo.
Wah, kudu golek prayan iki. Betara Guru Mandeka. Ana bocah bagus mlaku kok polatane ndungkluk. Direngke kere-kere telu. Oh, dandane apik kuwi. Iya mung kaya pincuk nek ngarani aku. Jenengmu sapa, Janaka? Inggih Arjuna menika nami kula Penemban. Sing cendhek cilik kuwi sapa, Goreng? Oh, ora iso omong ya omong tak patak watu kok. Bocah iki emosi. Gareng kok Goreng. Sing dhuwur kuwi Petro. Nggih. Buri cewek kuwi Bagong. Bu. Ngawur kok cetha. Jeneng kuwi Herlambang. Pandane. Paduka menika sinten? Aku Inggih. jenengku Inggih. ndak ngomong jenenge dhewe kok lali. Aranku Dewa Katon. Penemban Begawan Dewa Katon. Iya. Aku Dewa Bagus. Kawan Dewa Bagus. Iya. Tak sawang kaya wong susah, apa kowe bar dipegatke karo bojomu? Penemban kok pirsa. Ya mung mbok menawa. Hati-hati lagi sajake kok waskita iki gong wong iki. Ambak rupane ora bedaji kok omong kok titis semen. Jing ben iku medale pinten penemban. Garenge sida. Wah, ijek nekat we. Lek kepulih kok lowong to mung tuku 1000 we. Aja susah, garis sing pepesten ki ora ana tanganing titah. Garis sing pepesten ki ana tanganing Gusti sing percaya atimu. Arep dialang-alangi gunung pitu nek pesti jodohmu ketemu wis ta. Nemban syukur bagi 1000. Rodok ngademke pikiran. Paring kula badhe swita kaliyan Penemban. Swita karo aku. Inggih. Iya. Aja kuwatir tak tampa paswitanmu ben padhang pikirmu. Truk lun. Tok sumeh-sumehno ya ora sumeh wong guwayamu kaya ngono. Wis ajake kok ya susah ki apa perkara dibatalke kuwi apa? Nek pendhita waskita kedah ngertos coreke wong sing kaya ngeten iki pripun? Kowe susah marga kelangan wong tuamu ya to? Lah, cocok. Sakniki bapak niku enten pundi? Aja kuwatir, bapakmu mesti mulih, nek ora mulih gantungan guluku. Aduh, matur nuwun. Lho kok teles iki? Ngompol kan. Ngampal jengkelmu melacat kuwi to.
Ngomong tetes sithik kok ngompol. Kula mang kandhani, Mbah. Pitik kula kok ilang niku janjan. Gong kowe sik rene le aja tok takokke malah buka wirang kowe engko. Njukuk aku kok. Wedhus iki mula kok sak ndoke kok rampung. Lah kowe tak kei pupune kae. Alah, ngerti nek pitik ku ora sudi mangan aku. Wah, wis Janaka kuat-kuatno atimu Janaka. Wong nandur ki bakal ngunduh sapa sing marai citra wahyune bakal sirna. Ana ratu ingkang prapta iki sapa Prabu Kresna? Lho. Ngertos kalian kula inggih Kresna menika nami kula penemban. Paduka sinten? Begawan Dewa Katon. Sing gedhe dhuwur kuwi Werkudara. Yo, wah, dhuwur kuwi sapa? Aku Dewa Bagus. Iki Janaka apa iki? Inggih kula Koko Prabu. Kok ana kene Yai? Inggih kula swita dhateng penemban menika. Kresna kula penditane kok ora mbagekke aku. Lah duka. Geger. Nang truk liwat. Kong jemblong kalen kok, Tru. Tangger arep yai siji ki wis ngebak-baki nggon. Mangane akeh ra betah melek. Hai. Melayu kong. Apa aku mangan nama lu? Werkudara sia-sia. Pancen Petruk ya jarak kok. Ngerti nek darane keren kok dijarak. Rene. Prabu Kresna bakal tindak menyang endi? Kula badhe pados rayan. Kanggo apa? Nyepeng lare namanipun wis sanggeni. Apa gawe geger nyang Ndarawati? Mboten. Gawe geger nyang Amarta? Mboten. Gawe geger menyang endi? Jateng Kayuwangan Junggring Selaka. Apa kayangan ki duwekmu kok kowe sing golek serayan? Wah, dipun suni tulung. Tulung kuwi ya kena ning nonton sing mok tulung iki sapa dhisik. Kowe iki nulungi kena ning mbok aja banget wis patakake. Ha kok kowe nulungi sing duwe kayangan wong kuwi tumindake salah kok ditulungi. Nek ora salah moka dioyak-oyak bocah. Kuwi ben dirasake. Dewa luhur linggi ana dhuwur kok nganti bocah wani iki nek ora dewane nasar moka Kresna. Padha karo batang aku mau. Wis ora nasar mokat. Mangko sik Werkudara, kok nambah-nambahi. Ben dirasake dhewe coba saiki Murwatna to. Ing ngatasé wong jejodhoan kok dipegatake iki upama kowe ngono piye? Ngaten pekulun. Iya, nggih. Jagat Dewa Bathara. Wes kuwi pikiran. Gek sing wedok ngrebini 7 sasi nedeng-nedengi tresna-tresnane kok dipisahke mung mikolehke nyang awake dhewe arep dientukke karo anake dhewe. Kuwi kandhanana dadi dewa kuwi ora mung ngurusi anake tok ki ora, kabeh njaluk diurusi. Lah kok ngono ki kepiye? Ngono ya tunggale akeh. Mangsane kok dadi dewa kok sing dipikir wong anake warise iki terus. Liyane dianggap lemut ngono.
Kaya adikku kayak ana proyek sik. Yen pancen kowe tumindak mesti kaya ngono muka kowe entuk pangapura. Wis to nek ora ngurmangsani luput ora njaluk pangapura karo Gusti kesuwen oleh nandhang sangsara. Kados pundi kula Penemban. Aku nyuwun pangapura Penemban. Aku wis ngrumangsani keluputanku Penemban aku kalimput kekilapan sabab saka penangising durga Penemban. Lah kuwi dieling-eling. Donya iki godha sing ampuh mung werna telu, siji krincinging dinar, loro klubuke ngiwak, telu gebiaring mentis kuning. Karo durga kaya katel-katel iki. Pupu belang iki kaya dhewe. Iya Penemban aku wis ngrumangsani luput. Wis ngrumangsani luput. Apa bukti nek ngrumangsani luput? Jagat Naksanana Dresana Lepesti dadi jodhone si Janaka. Sri Wisnu Channel. Sangat ngaturaken penuwun pekulun paring sabda ingkang mekaten. Kuwi tuwa saka rasa suci nek ngono aku gelem nulungi. Sampun kuwatos kula cepengipun piyambak lari menika pekulun. Arjuna wis sanggeni. Arep apa? Nyepta kelawan kuwi. Bareng mati longgo curiga pedhot gulumu. Aja napa? Medhot glune wis sanggeni. Ngoten niku to. Lah kok ora jagung bakarane? Ora tanggung perkarane. Gawe-gaweane dhewe bareng dadi arep dipateni niku pripun? Iki sapa? Mang Rangkak iki kok tak matur. Iya. Sampeyan jengkar bojo sampeyan dipolo kalih durga. Bengok seru nguwake jaban bayi lahir lanang. Dipolo kalih dewa cemplungke kawah, mboten mati dadi gedhe, metu njaluk jeneng kula. Kula jenenge wis sanget niki anakmu. Oh, anakku lanang. Anakku lanang. Lah kok wis gedhe. Iki sapa Semar? Kuwi bapakmu. Wah, Rama. Iya, aku wong tuamu. Oh, Rama. Oh, bapakku bagus. Bektiku Rama. Iya, ngger tak tampa. Ini bapak. Wah, jangan nyuwek katok lho bocah. Wong katok wis tuwek kok ditubruk nanti makek. Lah aku ya mung ngono, aku ora jarak. Jarak karo ki suweke padha wae gelem mlowoh kaya ngene. Sorry, Mo, sorry. Iki sapa, Mo? Iki ndaramu wis sanggeni putra Ndara Janaka karo Dresanala. Wah, malah wis wanci tetak. Anakku lanang. Ibu ndi, Rama? Ibumu ana kraton Tunggul Malaya. Tunggul Malaya? Iya. Nang ngene sapa? Arep dipek bojo Prabu Dewasrani. Ora trima. Dewasrani ngepak sibu. Sapa mempeng iki nganti. Aku ora trima. Mangsa bodho. Ngendi Tunggulaya? Ora usah aku nuduhke nek kowe turun dewa mesti iso ngerti papaning kraton Tunggul. Golekane dhewe.
Kakang Semaraku matur nuwun momong anakku. Pancen wiwit biyen kula niki mung dadi pamong kok, Gus. Pun kula niki mboten ajeng ngajab dadi pembantu rektor mboten. Nggih pun nyemar ngeten niki. Karena ya ora patut pai tamu ki apa. Ngajake iki tanda tangane cap jempol kok pembantu rektor. Aku rumangsa seneng atiku. Pun mang semingkir kok nganti sampean temandang lu sing ngajani sinten? Saka karepku dhewe. Sing ngubupi Aku swita pendhita loro kae. dapure pendhitane iki kaya ngopo? Coreke pendhita iki doh ngene iki to. Anggep pegawe ora usah takon jenengmu. Piye iki? Dadak ngaku aku pendhita sapa? Mripatku mok tutupi ora ning batinku iso maca kowe iki sapa? Ayo ndang salen ora? Halo, wis metu srengenge ngene. Aku pendhita, pendhita sapa Antrada karo Pemajaya? Weh lah. Sri Wisnu Channel. Kakang Ismaya aku njaluk pangapura. Wis entek pangapuraku. Bola bali angger kowe kunggahan Durga minger kiblatmu. Durga iki panganan apa to? Kayangan ora kurang widodari kok. Ati bang kowe iki gandung Durga mbok ngepek Mbak Patmi kuwi. Aja. Kuwi ndekku. Dewa ya. Ya wis Kakang Ismaya sepisan iki aja tak baleni maneh. Kakang Narada kula nyuwun pangapunten. Oh iya sami-sami kula bingah di guru sampun paring sabda. Dresana pesujunipun pun Arjuna. Wis nek wis padha ngrumangsa nyeluput kudu gelem dandani keluputamu. Lan kowe ya aja lara. Bocah kae mau wani mung dumunung ngelingke nyang Bathara Guru. Iya Kakang. Aku go nampa ora serik atiku. Wis padha bali nyang Kayewangan Antrada ya bali, Kamajaya ya bali. Ya mung pandongamu sing tak jaluk muga jagat tentrema sak isine. Kowe kuwi ora tuwaca mruta peksa nyang aku. Ayo wong ayu tambang tak pondhong wong ayu. Kowe wis tekan kraton Tunggul Malaya. Iwak kecemplung wuwu tangeh bisane metu. Ayo tak pondhong tak emban. Mati dewa. Oh, kraket rada peksa kowe. Cah wedok ayu meni. Sapa iki? Kowe sapa? Kowe sing geni. Wah, ayune. Wah, ayu. Dara. Turu nggih. Iki sapa? Oh, nun cantik iki. Kok ayu men? Oh. Jang. Salah kedaden kok. Kaya Prabu Watu Gunung. Piye? Ampun, ngalem-ngalem ning kudu nonton. Aku rek omong bener piye ayu sapa? Nggih ning ampun padha ayu. Wong ayu kok rentok. Oh. Kaya muji e. Martwane dialem kok simbok ayune. Kuwi sapa? Niki ibumu. Sapa? Ibumu. Kowe sapa? Aku Tresnala. Oh, ibu. Oh, ibu. Kowe
kok nyebut ibu karo aku kowe iki sapa? Aku anakmu, Bu. Manut ngendikane Bapak Semar nalika ndol dipun pala nguwataken jaban bayi. Iya pancen aku ngrumang. Ya niki bayine. Oh, anakku lanang. Anakku. Anakku lanang wis anggeni. Bagong jan pocok wong tenan kok. Yaene mesti do mara lho. Anakku lanang wis anggeni. Bu aku ana kene kok, Bu. Lho. Iki wong edan. Lah kok Bagong. Salah yo aku arep milih rek. Dikekep. Anget aku ya meneng. Ya jok kan iki. Anget e. Mibu. Wong edan. Anakku lanang wis anggeni. Iya, Ibu. Ibu kok mlayu-mlayu? Aku dipoto-poto Prabu Dewa Serani. Wah, menungso keparep. Ndodo ibuku. Murup atiku. Bapakmu ana ngendi? Romo ngenteni ana kono. Aku wis kangen karo Kang Cendramamu yo, Nggar. Pas kalau tidak apa. Iya, Nggar aku wis apa karo Kang Romo. Oh, jangan dong suwe kok wis kangen. Kok wis mari. Betul. Aku njaluk ditulung. Dewa Serani gawe wirangi wong tuaku. Genti diwirangake. Carane tak sabda naliya ibuku. Wis leganono watine Dewa Serani. Cedhakno dipondhong kowe gelem mo. Kula. Iya. Kula ken purun kalih mrika. Iya. Engko dianu. Dianu iki aku dibopong. Lah ngono, omong ora cetha. Ayune. Ora sudi. Wandamu kaya ngono iki apek. Wes ngono. Nuwun pangestu. Sing hati-hati. Inggih. Wah, wong ayu tambang tak pondong. Wong wis padhang apa ya mentolo. Ora mentolo sabab apa ya tambang tak indit wong ayu. Terus nang ngendi to? Ayo tambang tak pondong ayo. Turtono brantaning pun kakang wong ayu. Mbok aja ning kene to ya. Royoga-yoga aku meke. Ayo tak pondong ayu. Wah, saya abot. Kok kemurutuk ya, Putri? Wah, balik. Kewirangan Ibu Petra dados wedokan kula pondhong kemurutuk kados pundi menika sampun wangsa dadosan jangan kepat aku barang ngamuk nggih Dewa Serani nek arep ngamuk ayo tandingmu aku pangapunten mekulun nek nganti ora balik ditenono ayo kudu bali inggih nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit badhe wangsul nek bali aja mung ijen anak buahmu jan kabeh para setan jangkitan wedon jerangkong waru broyong kuwi kudu digawa kabeh sak pungkurmu kampus UGM kudu slamet aja kesaban setan-setan sing maringi ganggu gawe inggih pekulun tekun mamet pekulun mugi rahayu ing UGM mriki nggih pekulun Wisnu Channel.
rupane ora kelakon dhawuh karo widodari ya nggir. Wah kados pundi? Wis ayo golek cah ngondo mangan kono wae ya nggir wingi mong. Werkudara, apa? Setengah 6 kurang 10 menit. Paripurna ngunjukke syukur marang ngersaning Gusti. Iya. Aku arep syukur ngersaning pangeran. Kebabare aku arep njugit. Mangsa Bodhawa Werkudara. Titipun ning gati layaripun Ndara Wisanggeni mijil saking telenging Kawah Candra Dimuka ginembleng dhateng genining Kawah Candra Dimuka. Ingkang menika mboten mokal. Wiji sejati ingkang kasarira Ndara Wisanggeni tanpa beda kados hangganing para kadang-kadang mahasiswa-mahasiswi UGM tansah ginembleng wonten ing kampus benjang miyosipun tetela dados lare ingkang piguna tumrap nusa bangsa tuwi negari. Kakang Semar ingkang menika gandeng sampun purnegati monggo kula dherekaken ngunjukaken puji suwun pesaning Gusti Kang Akarya Jagat. Wondene kula sakanca ingkang wajib ngurmaosi kanthi kelepatanipun mawanti nyuwun gungging samudra pangaksami. Dirgahayu UGM ingkang sampun kelampahan Ges Natalis. Mugi saya ngrembaka ndrebala dados kapitadosaning bebrayan agung Nuswantara kanthi santi jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang pinanggih sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Wisnu Channel.